Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Dewi Septianingsih, nomor absen 3. Persahabatan. Ing sawijining desa cilik sing asri, ana loro bocah sing wis akrab wiwit ing TK. Jenenge Raka lan Gilang. Senajan omahe ora adoh, watake loro iki beda banget. Raka wonge sregep, seneng rapi lan tertib. Déning Gilang luwih ceria, rame lan kadang sembrono. Nanging bedane watak iki, hubungane loro malah dadi saling nglengkapi kaya gula lan teh. Saben isuk, Raka lan Gilang mesti bareng menyang sekolah. Raka nekani omahe Gilang luwih dhisik. Banjur padha mlaku lewat dalan sawah sing adem lan wangi pari. Ing perjalanan padha cerita bab guru, bab bal-balan nganti cita-cita nalika gedhe mengko. Nanging ing sawijining desa, persahabatane wiwit diuji. Sadurunge ulangan semester, Raka wis nyiapke catetan lengkap, dheweke sinau nganti rapi lan tekun. Sementara kuwi, Gilang kerep lali lan milih dolanan bal timbang sinau. Raka sejatine wis ngelingake, "Lang, minggu ngarep ulangan, aja lali sinau yo." Nanging Gilang mung guyu, "Tenang Rak, gampang. Aku iki cepet tangkep kok." Esuk dina ulangan, Gilang dadak panik amarga ora apal bab apa-apa. Dheweke banjur ndisiki Raka lan njaluk ndeleng jawabane. "Rak, tulung, aku ora apal iki. Oleh ndelok sithik wae ra." Raka kaget lan bingung. Ing siji sisi, dheweke ora seneng tumindak curang. Nanging ing sisi liyane, kanca dhewe, si wis suwe bareng-bareng. "Lang, ora oleh ngono. Iki salah," ujare Raka alon. Gilang langsung manyun lan nesu. "Walah, kowe saiki kok koyo ngerti dhewe." Kancane ora gelem nulungi. Sakwise ulangan rampung, Gilang ora gelem ngomong karo Raka. Nanging Raka tetep tenang senajan atine lara. Wengi kuwi Raka nulis ing buku harian. Persahabatan iku ora mung bab nulungi, nanging uga ngelingake nalika salah. Esuke, Raka lunga sekolah dhewe amarga Gilang durung metu saka omah. Tekan sekolah, Raka krasa sepi. Wong sing biasane dolan bareng saiki malah ngliwakake. Nanging Raka tetep ndedonga supaya kabeh bisa balikan. Nalika istirahat, kedadian sing ora dikira dumadi. Gilang tiba nalika dolanan bal ing lapangan sekolah. Sikile kesleo lan ora bisa mlaku. Kancane liyane mung bingung amarga ora wani nandangi. Waktu kuwi Raka langsung maju nyedaki. "Lang, kowe ora apa-apa? Ayo tak tuntun menyang UKS." Gilang ndeleng Raka karo mripat kaget lan isin. "Rak, kok kowe iso nulungi aku?" Raka mung mesem, "Yo jelas, kowe tetep kancaku. Senajan sesuk nyepet-nyepet aku tetep ora ninggal kowe." Raka nutul pundake lan jawabane lembut, "Aku uga nyuwun ngapura nek atiku ketoke adem. Aku mung ora kepengin kowe celaka amarga kebiasaan ora sinau." Wiwit dina kuwi, Gilang dadi luwih sregep sinau. Raka uga luwih sabar lan sregep nerangake materi yen Gilang ora paham. Persahabatan malih dadi luwih kuat. Sasi-sasi sabanjure dilakoni bareng kanthi bungah, senajan watake isih beda. Raka sing tenang lan Gilang sing rame. Kabeh padha ngerti yen persahabatan sing sasi-sasi sabanjure dilakoni bareng kanthi bungah, senajan watake isih beda. Raka sing tenang lan Gilang sing rame. Kabeh padha ngerti yen persahabatan sing sejati ora gumantung marang kesamaan, nanging ngerteni, saling ngapura, siap nulungi tanpa mikir balenane. Nganti saiki yen ana sing takon bab arti kanca sejati, Raka lan Gilang mesti mangsuli bareng. Kanca sejati iku sing tetep ana amarga ati luwih kuat tinimbang salah paham. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.